minangka tetuangganing wilayah Kelurahan Sukoharjo. Ingkang badhe kanthikaken dening sedherek Daniel Bowo Maruto saha sedherek Matius Kurniawan. Angka sekawan tanggap Kepancono Belo Sumpo. Ingkang badhe kasampun Bapak Pendeta Yakub Sundoyo SPH MBE Sekum Sinode GKJ. Dene tata cara angka bangsa pangibadah Rotiloyo. Tata cara angka 6 panutupin Bendogoloyo. Ingkang badhe dipun pangarsani dening Bapak Wakili saha Bapak Bambang Tiloko. Ingkang pungkasan Bidaling Layon. Dene ingkang badhe ngangkat Bendogoloyo Bapak Agus Tiardi kalih sedherek Daniel Bowo Maruto, 3 sedherek Matius Kurniawan, sekawan Bapak Suharyanto, gangsal sedherek Damai Immanuel, 6 sedherek Andre Tobias, dene ingkang ngasta saged. Ina ingkang ngasta foto Gea, ingkang ngasta songsong Desa, ingkang ngasta tabur bunga rombongan Brayat. Minangka purwakaning atur langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken ngaturaken panuwun syukur konjuk ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Bilih ing wanci siang menika kita saged manunggal ing wisma kasisahan kanthi wilujeng. Dene tata cara salajengipun tanggal pasuryan ingkang badhe dipun pangarsani dening Bapak Agus Tiardi saha Bapak Pendeta Simon Julianto. Kasumanggaaken. Pakurmatan ingkang pungkasan kasumanggaaken.
tanggal pasuryan tekan. Salajengipun keluarga ingkang nandhang dugita badhe matur ing ngarsa panjenengan sedaya para hasung tanggap sungkawa. Aturipun ingkang nandhang dugita badhe dipun sarirani dening Bapak Sugiyo S. MM. Dene jumenengipun badhe kadherekaken dening sederek Daniel Bowo Maruto saha sederek Matius Kurniawan. Dumateng Bapak Sugiyo S. MM. Sumangga. Ari kawontenan tanggap wacana saking Sekretaris Umum Sinode GKJ ingkang badhe kasarira dening Bapak Pendeta Yakub Sundoyo STH MDE. Dumateng Bapak Yakub Sundoyo, sumangga. Sirahmat lan tentrem rahayu saking Gusti tansah kajiwa lan kasalira ing gesang kita sami. Kepareng kawula matur wonten ing ngarsa panjenengan sami pirunganipun keluarga ingkang raosaken kasedihan awit katilar dening tiyang sepuh ingkang dipun tresnani. Kepareng kawula ngadeg lan matur wonten ing ngarsa panjenengan sami amakili gereja-gereja Kristen Jawi ingkang cacahipun 300 gereja ingkang sumebar wonten ing tlatah Jawi. Mekaten ugi amakili kanca-kanca pendeta sesinode GKJ antawis 380 pendeta ingkang boten saged sowan sedaya wonten ing dalem dugita menika. Para malih awit saking swasana ingkang nembe kelampahan sakmangke dados boten saged sowan secara mirunggan ngaturaken nderek bila sungkawa dumateng keluarga sedhing mriki. Saking Sinode GKJ sepindah ngaturaken nderek bila sungkawa dumateng keluarga lan kepara malih mirunggan awit Bapak Pendeta Simon Yulianto punika saestu ing sedaya bekti labetipun ngladosi pasamuan sesinode GKJ. Nate dados sekum Sinode GKJ, dados ketum Sinode GKJ lan sedaya peladosan ingkang sampun katindakaken. Kanca-kanca pendeta pasamuan saestu derek bila sungkawa awit swasana ingkang kelampahan. Mekaten ugi kawula dipun titipi secara mirunggan saking pembina Yakum, kanca-kanca saking Sinode GKJ lan Sinode GKI ugi ngaturaken nderek pamila sungkawa awit swasana menika. Murih sedaya kegiatan panglipuran saking Gusti ingkang ngurben gesang punika ingkang nyataken sedaya keluarga. Lan menawi tiyang sepuh sampun dipun timbali Gusti, tetep wonten suh ingkang badhe nyatunggilaken sedaya keluarga para putra lan putri para wayah. Punika ingkang saged kawula aturaken nyuwun pangapunten ing sedaya lepat anggen kawula matur. Gusti tansah berkahi kita sedaya. Matur nuwun. Wekdal salajengipun kula kunduraken dumateng pranata adicara. Matur nuwun awit paring panglipuran saking Sinode
Tata cara salajengipun badhe katindakaken pangibadah panglipur ingkang sinangkuyung dening sagunging warga pasaman GKJ Sukoharjo ingkang badhe dipun pangarsani dening Bapak Pendeta Idi Bangun Mulyono MSI. Wekdal sautahipun kula aturaken dumateng Bapak Pendeta Idi Bangun Mulyono. Sumangga. Para pambela sungkawa ingkang dipun tresnani dening Gusti. Sumangga kita sami sarengan lumebet ing pangibadah Ruktilaya. Jumbuh kalian kapitadosanipun brayat ing mriki. Pangibadah Ruktilaya kelampahan kanthi satataning agami Kristen. Dumateng para pambela sungkawa ingkang beda ing kapitadosan. Brayat ing mriki nyuwun panyengkuyung saking panjenengan miturut kapitadosan panjenengan. Sumangga kita sami lumebet ing pangibadah menika srana pengaken ingkang mekaten. Sang Yehuwah ingkang nitahaken langit lan bumi menika tuih pitulungan kita. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing para sedherek sedaya. Amin. Kita sami ngrepekaken kidung angka 152 gangsal kidung lami lamun kula kesaya. Sarengan semoga kita sami ndedonga. Duh Gusti Allah ingkang nitahaken gesang kawula inggih Gusti sumbering kegiatan lan karusaning badan kawula. Ing wanci punika duh Gusti Allah kawula sami sowan marek wonten ing ngarsa paduka. Nyarengi wiswanipun brayat ageng ing mriki. Ngaturaken agunging panuwun syukur dumateng paduka. Dene paduka tansah lestantun berkahi gesang kawula langkung-langkung nalikanipun kawula nandhang kasisahan. Kados ingkang nembe kasandang brayat ing mriki duh Gusti nalikanipun paduka nimbali abdi kekasih paduka inggih tiyang sepuh kawula Ibu Siti Aminah Sutarno. Estu njalari brayat ing mriki ngraosaken sungkawa. Nanging saestu paduka migatosaken. Paduka mbabar kegiatan lan panglipur tumrap brayat ing mriki lan kawula sedaya lan kawula pitados bilih rancangan paduka anggen paduka nimbali abdi kekasih paduka miturut rancangan paduka ingkang sae. Mila duh Gusti pangandika paduka ingkang badhe kawula tampi menika ugi minangka srana jangkeping
kegiatan ingkang saking paduka. Paduka nyagetaken kawula nanti saha ngejakaken ing gesang padintenan. Paduka kersa mbabar sabda paduka kawula sedaya samekta panampeni. Ing asma dalem Sang Kristus Yesus kawula ndedonga. Amin. Saderengipun monggo kita ngrepekaken kidung angka 150 dosa 160 padha sepisan lan kalih. Kalih Timotius bab sekawan ayat ingkang gangsal. Kalih Timotius bab sekawan ayat ingkang gangsal kula waosaken mekaten. Nanging kowe bisa ngemudeni awakmu ing sajrone samubarang kabeh. Disabar ing sajroning nandhang sangsara. Nindakno pakabaran Injil lan nglakonana kewajibaning lelati. Dene mungguh aku iki, getihku wis wiwit kasokake minangka pisungsung, sarta wektu enggonku bakal ngajal wis cedhak. Aku wis mungkasi tetandingan kang utama. Aku wis nyandak garis wekasan. Aku wis ngantepi ing pracaya. Ingkang rahayu inggih menika saben sedherek ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti lan dipun gantosaken Hosiana. Hosiana, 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 Hosiana. Ayat 7 kula ambali. Aku wis mungkasi tetandingan kang utama. Aku wis nyandak garis wekasan. Aku wis ngantepi ing pracaya. Para sung pambela sungkawa ingkang dipun tresnani dening Gusti. Gesang manungsa menika abenajeng kalian mengsah ingkang utami. Mengsahipun manungsa menika tetela sanes sesami. Mengsahipun manungsa menika inggih sesakit. Mila Gusti rawuh ing jagat menika yantoni manungsa anggenipun nglawan sakwerining sakit penyakit. Sang Kristus Yesus sampun rawuh supados saged tambani ingkang buta kacelekaken, ingkang kusta kabirat. Mekaten ugi malah ingkang tilar donya
katangekaken dening Sang Kristus Yesus. Saipun manungsa menika boten sesami. Sanadyan kawontenanipun sesami menika beda kados menapa, nanging menika tetep kanca. Manungsa abenajeng kalian sakit penyakit lan ingkang jalari manungsa tilar donya menika boten sanes inggih sakit penyakit. Kula tasih kemutan swargi Bapak Sutarno ingkang nate ngendika mekaten bilih tiyang tilar donya menika mesti awit sakit. Sanadyan to gerah sepuh nanging tetep menika awastanan gerah. Mila sesakit menika ingkang kedah dipun lawan dening manungsa. Langkung-langkung ing dinten-dinten menika kita nembe sareng-sareng ngadepi mengsahipun umat manungsa inggih menika satunggaling sesakit ingkang nembe dados pagebluk ing saindenging jagat. Mugi kita tetep saged kiyat wonten ing Sang Kristus, sedaya menika saged karampungan lan kita saged mimpang dados manungsa ingkang nglajengaken gesangipun kanthi ayem lan tentrem. Ngadepi kawontenaning gesang menika panci awrat, kejawi sakit penyakit ugi kedah ngadepi sapernining kawontenan ingkang jalari sedih, ingkang jalari sisah, ingkang jalari rupek ing manah. Mila manungsa kedah nggadahi senjata kangge ngadepi mengsah-mengsah ing gesangipun. Ngadepi kawontenan ingkang awrat ing gesangipun. Menapa to menika ingkang pun wastani senjata utawi sangu. Rasul Paulus ngendikaaken ing ayat gangsal. Ingkang prayogi kita mangertosi lan mugi-mugi ugi wonten ing pribadi panjenengan dalasan kula sedaya ingkang saged dados senjata ingkang sepisan inggih saged ngemudeni diri. Nanging kowe bisa ngemudeni awakmu ing sajroning samubarang kabeh. Menika ingkang angka sepisan. Dados menawi tiyang saged ngemudeni diri ing sedaya ingkang pinanggih, menika pribadi ingkang estu santosa, pribadi ingkang kiyat awit saged ngemudeni pribadinipun boten menapa ambruk ngalor ngidul nanging tetep kiyat. Ingkang angka kalih disabar ing sajroning nandhang sangsara. Kadang tiyang boten sabar ngadepi kasangsaran kalebet kasangsaran ingkang nembe pinanggih ing gesang kita. Nalikanipun wonten kawontenan ingkang kados mekaten, kita saged sami mangertos bilih setunggalan setunggalipun sami nglepataken. Boten sabar mila sagedipun namung nglepataken sesaminipun. Menika ingkang angka kalih, mila tiyang saged sabar menika saestu dados kauntungan tumrap pribadinipun. Ingkang angka 3, nindakno pakabaran Injil. Injil menika kabar kabingahan. Menawi kabar kabingahan menika kadung kabageaken dhateng tiyang sanes, menika estu satunggaling cara anggen kita ngadepi gesang ingkang pinanggih. Kasunyatanipun ingkang asring kita dong menika kabar ingkang ngajrih-ajrihi, kabar ingkang boten sakleresipun. Nanging nindakno pakabaran Injil menika kabar ingkang jalari tiyang sanes kiyat, jalari tiyang sanes bingah,
menika kabar kabingahan. Dene ingkang pungkasan inggih menika nglakonana kewajibaning lelaki. Nglampahi tugasipun piyambak kanthi atanggal jawab. Sekawan bab menika menawi katindakaken kanthi tumemen saged pun wastani. Aku wis gayuh pungkasaning tetandhingan kang utama. Aku wis nyandak garis kang wekasan. Aku wis ngantepi ing pracaya. Awit Rasul Paulus piyambak pitados bilih estu sampun saged nglampahi bab-bab ingkang kados mekaten menika. Ibu Siti Aminah Sutarno kula mangertos piyambak kapitadosanipun dumateng Gusti saestu kiyat. Ing saben-saben kula ngladosi bujana jempon nggih tasih kiyat anggenipun memuji gedonga nampi roti lan anggur ingkang saking Gusti katampi kanthi ajrih lan raos pakiring. Kapitadosanipun dumateng Gusti ngantos ing pungkasaning gesang. Saged ngemudeni pribadinipun piyambak. Langkung-langkung kula mangertos piyambak. Ibu menika satunggaling ibu ingkang sabar. Sabar ing sedaya bab. Kula pitados ugi putra-putra mangertos piyambak bilih ibu menika satunggaling pribadi ingkang sabar. Disabar sajroning sangsara menika saged katindakaken dening suwargi Ibu Siti Aminah Sutarno. Mila menawi wonten tetembungan aku wis mungkasi tetandhingan kang utama, aku wis nyandak garis wekasan, aku wis ngantepi ing pracaya. Kula pitados menika ugi sampun dados pengakenipun Ibu Siti Aminah Sutarno. Boten wonten malih ingkang kirang. Sedaya sampun dipun lampahi. Saged ngemudeni dirinipun. Boten kejlomprong ing bab-bab ingkang boten sae. Sabar nalikanipun ngadepi kasangsaran. Nindakaken pakabaran Injil. Ibu nalikanipun kiyat boten kirang-kirang anggenipun martosaken kabar kabingahan menika dados satunggaling wanita gereja ingkang estu mempeng sanget anggenipun lelados lan ugi nglampahi wajibaning lelati. Ibu samangke sampun ayem lan tentrem nderek Gusti, sampun mungkasi tetandhingan ingkang utami lan sampun nyandak garis wekasan. Mila sumangga kita sami sesarengan nampi kabegjan ingkang kados mekaten dene ibu katimbalanipun dene Gusti kanthi mantep saha ayem lan tentrem sampun mungkasi tetandhingan kanthi sampurna. Mugi Gusti ugi nyagetaken kula dalasan panjenengan netut kawontenan ingkang kados mekaten. Amin. Wekdal ning kangge kita. Duh Gusti Allah, kawula sami ngaturaken agunging panuwun syukur. Paduka maringi satunggaling ibu ingkang sabar, ingkang saged ngendhaleni gesangipun tetep dados pribadi ingkang wicaksana. Sregep anggenipun ngabaraken kabar kabingahan lan ugi ing pedamelan peladosanipun boten kirang-kirang. Sedaya putra-putra saged nyekseni anak-anakipun ngraosaken ayem dene nampi katresnan saking sibu ingkang kados mekaten. Duh Gusti sakmangke ibu sampun nderek paduka ing saklami-laminipun. Sampun mungkasi tetandhinganipun kanthi prayogi. Ibu sampun lerem wonten ing papan palerman ingkang pungkasan. Duh Gusti Allah ugi
Pangandika paduka menika kepareng kawula tampi supados kawula lajengaken kados wargi Ibu Siti Aminah Sutarno anggenipun dados pribadi ingkang gayuh mahkutaning kaunggulan wonten ing paduka mekaten ugi kawula kepingin ugi ing titiwancinipun mangke mungkasi tetandhingan kanthi sampurna. Paduka sagetaken kawula ngendhaleni pribadi kawula dados pribadi ingkang wicaksana, sabar, ugi sregep anggenipun nindakaken peladosan lan lelati. Duh Gusti, paduka mirsa kawontenaning gesang manungsa. Menawi kawula piyambak-piyambak boten saged ngadepi kawontenaning gesang ingkang awrat. Langkung-langkung nalikanipun manungsa kaancam dening pepati. Pepejah awit sakit penyakit. Nanging awit katresnan paduka rawuh ing jagat menika babar patuladan kangge kawula sedaya. Mantep anggenipun nglampahi gesang kanthi mekaten Duh Gusti. Kawula tasih keparingan wekdal nglajengaken gesang dandosi pribadi kawula lan dandosi kawontenaning gesang sesarengan urip prayogi wonten ing paningal paduka. Gusti Allah kepareng kawula nglajengaken pangibadah ruktilaya menika lan kawula rampungaken wonten ing astana laya. Paduka kersa nuntun pangibadah menika ngantos ing sakrampungipun wonten ing astana laya mangke. Dene kawula rasum pambela sungkawa ingkang mangke badhe sowang-sowang ingkang cerak ingkang tebih paduka kanthi ing sak margi-margi paduka jagi kesarasaning badan kawula pinanggih kaliyan brayat kanthi ayem lan tentrem lan kawula tansah ndongaaken Duh Gusti mugi paduka berkahi pambudidayanipun pamerintah masyarakat lan kawula sedaya anggenipun ngendhek penyebaran virus corona ingkang estu njalari lari-lari lan kawula sedaya ajrih. Nyuwun berkah ingkang saking paduka ngantos pageblug menika mangke saged sirna lan kagantos kabegjan lan kabingahan karaosaken dening sedaya tiyang. Duh Gusti nyuwun pangapunten awit sedaya kekirangan lan kalepatan ing pangibadah ruktilaya menika. Sepisan malih kawula kepareng ndongaaken brayat ing mriki. Putra-putra paduka setunggal lan setunggalipun paduka berkahi. Paduka ingkang babar kekiyatan saha kasantosan. Paduka ingkang nandukaken katresnan paduka. Lestari tumrap sedaya anggotaning brayat ing mriki. Matur nuwun Duh Gusti. Sedaya panyuwunan kawula menika kawula suwun linambaran ing asma dalem Sang Kristus Yesus. Amin. Sumangga kita sami pungkasi srana repining kidung angka 123 pados pisan. Mereka pindah itu semua aneka Wajah itu nyole aku sederhana susah insaf dengan pasangan. Sing rahmatipun Gusti Yesus Kristus sosipun Gusti Allah kuwin patunggilanipun Sang Roh Suci lumrah ing para sedherek sedaya. Amin. Mekaten pangibadah ruktilaya wonten ing griya kita sampun kacekapan tasih kalajengaken mangke lan katutup wonten ing astana laya. Wekdal salajengipun katur kadang kula pangandhaliwara nuwun matur nuwun awit
panyengkuyungipun. Salajengipun keluarga ingkang nandhang duh kita badhe matur ing ngarsa panjenengan sedaya para hasung tanggap sungkawa. Aturipun ingkang nandhang duh kita badhe dipun sarirani dening Bapak Sugiyo Esos MM minangka tetuangganing wilayah Kelurahan Sukoharjo. Dene jumenengipun badhe kadherekaken sedherek Daniel Bowo Maruto saha Bapak sedherek Matius Kurniawan. Dumateng Bapak Sugiyo Esos kasumanggaken. Nuwun dumateng sakum para sesepuh ingkang dahat kinabekten. Sung pambela sungkawa kakung Sumana Putri ingkang luring budi ingkang satru kinurmatan. Nuwun pangapunten kula jumanthaka matur kanthi ngadeg wonten ngarsa panjenengan awit maratupa keparingipun keluarga ingkang nembe nandhang duh kita ing siang menika. Puninggi para putra wayah Ibu Siti Aminah Sutarto wonten ing wekdal siang menika. Awit raos bebek sungkawaning manah boten kula matur karana pribadi kula ingkang pinangka basa. Anamung saderengipun kula ngajengaken atur sumangga panjenengan dalasan kula tansah nunjukaken rasa syukur wonten ngarsa Gusti ingkang Maha Asih awit sedaya nikmatipun panjenengan dalasan kula tasih dipun paringi kegiatan, dipun paringi kesempatan sanajan wonten ing bumi, wonten ing donya menika saat menika nembe wonten peringatan saking Gusti Kang Masih meninggih salah setunggalipun penyakit virus corona kang dipangajap mugi panjenengan dalasan kula sedayanipun tansah dipun lindungi, dipun tepihaken saking prahara utawi penyakit menika. Sesepuh bini sepuh sung pambela sungkawa ingkang luring budi ingkang satru kinurmatan. Keluarga penandang lumantar atur kula ngaturaken agunging matur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Awit rawuh panjenengan ing siang menika ingkang saperlu paring pakurmat ugi paring tumut ingkang kula sampun kapimpin Bapak Panito mugi ndayani dumateng Ibu Siti Aminah Sutarto meninggi sampun tinimbalan sowan wonten ngarsanipun Gusti ingkang Masih jalaran nandhang gerah. Mugi roh alusipun anggenipun tinimbalan wangsul wonten Gusti ingkang Masih dipun papanaken wonten papan ingkang jumbuh kaliyan kapitadosanipun dikala tasih sugengipun meninggi sedaya menika ingkang gesang ambo bilih mangke mati pangajap pikantuk kasuwargan jati wonten ngarsanipun Gusti Kang Waos. Sesepuh bin sepuh sung pambela sungkawa ingkang satru kinurmatan. Salajengipun kepareng kula ngaturaken bilih Ibu Siti Aminah Sutarto. Rikala dinten Sabtu Kliwon Surya kaping 1 April 2022. Wanci tabuh kang salangkung 3 dasa kala wawanci. Saestu sampun tinimbalan wangsul wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih. Jalaran nandhang gerah kaparingan yuswa 8 dasa sekawan taun. Salajengipun
kula minangka wakil saking pemerintah Kelurahan Sukoharjo. Masyarakat Kelurahan Sukoharjo iki sedaya lembaga ingkang wonten ing Kelurahan Sukoharjo. Ngaturaken derek bela sungkawa ingkang mlaksanaken lebet-lebetipun awit murid sedanipun Ibu Siti Aminah Sutarno insyaallah. Salajengipun keluarga panandang ngaturaken agunging matur nuwun ingkang tanpa pindhah awit pambiyantu panjenengan sedaya ingkang arupi menapa kemawon sehingga anginipun hamurtiloyo Ibu Siti Aminah Sutarno saged kelampahan kanthi sae kanthi wilujeng lan mangke ngantos dumugi papan paleremaning pungkasan meninggi layon badhe kapetak dhateng Astana Loyo Randulawang Jedis Sukoharjo dinten menika ugi Sabtu Kliwon Surya sekawan April 2023 kirang langkung wanci tabuh kang 11 rupanipun saking keluarga panandang mugi-mugi panjenengan sedaya kersa nderekaken almarhum Ibu Siti Aminah Sutarno dumugi papan palerman ingkang pungkasan. Ewantini panjenengan tasih gadhahi jejebahan lan boten saged nilar keluarga namung ngaturaken agunging matur nuwun mugi kundur panjenengan dumugi dalam piyambak-piyambak tansah manggih wilujeng boten wonten hal satunggal. Ugi boten katalumpen ngaturaken matur nuwun dhumateng keluarga ageng warga Kampung Bulusari RT 3 RW 6 Sukoharjo ingkang sampun nyengkuyung ingkang sampun paring pambiyantu murih rancakipun anggenipun hamurtiloyo Ibu Siti Aminah Sutarno insyaallah. Keluarga boten saged wangsulaken karana lair namung kasuwunaken wonten ngersanipun Gusti ingkang Asih ugi pesanan panjenengan kula pikantuk piwales ingkang satraja. Ingkang pungkasan keluarga panandang para putra wayah buyut ngaturaken nyuwun pangapunten ambuk bilih. Anggenipun napi rawuh panjenengan ing sapunika boten jumpuh kaliyan semua kelurahan panjenengan awit langgono keluarga nembe nandang sungkawa nandang begitu dinilar ibu eyang ingkang dados pangayomanipun keluarga. Awit saking menika sedaya kekirangan lumantar atur kula keluarga panandang nyuwun agunging pangaksa. Kula aturaken riwayat singkatipun Ibu Siti Aminah Sutarno. Kula ambali malih dumugi siang menika kaparingan yuswa 81 taun. Nilar putra cacah wonten 8. Wayah utawi putu cacah wonten 12. Buyut cacah wonten 6. Mekaten ingkang saged kula aturaken ingkang kaserat wonten ing Serat Lelayu. Ambuk bilih wonten kekirangan saha kalpatan nggih kula aturaken. Kula pribadi nyuwun agunging pangaksa. Ambuk bilih mekaten atur kula pinangka talanging basa saking keluarga panandang ingkang sinuwun inggih ingkang pambayun Ibu Ani Setyaningsih Popo Widi Tamtomo Jakarta menika kaleres putra ingkang sepuh sepindah malih ngaturaken agunging matur nuwun. Cekap semanten wekdal katur dhumateng kadang pamiyoro nuwun matur nuwun. Mekaten aturipun ingkang nandhang sungkawa lumantar Bapak Sugiyo SS MM. Tata cara salajengipun panutuping Gendhagalaya dumateng Bapak Wakiti lan Bapak Bambang Wilopo kasumangga. Kalajengaken budidaya
Ini ingkang ngangkat Bindogoro. Ya. Dan ini ingkang song-song Kista ingkang sepuluh dengan rombongan budaya. Pengayu ing palageman Gusti ingkang paring Gusti ingkang mundhut Gusti paring panglipur lan paring kayatan tumrap budaya ingkang ilang. Lanjut di Batam. Tadi dulu ya kita lanjut.
katut amargi saking dosa manungsa kandhatan paukuman kerja. Ananging amargi saking sinipun Gusti Allah sanadyan manungsa menika dilakukan angin pikantuk saking kang langit saugen purna kita terus datang kang besar inggih menika Gusti Yesus kambing menika yo aku iki patangen lan kaupan sing sapa para kaki bakal urip sanadyan mati lan kok percaya marang aku iku ora bakal mati ing saklawan-lawan. Sanadyan iku ampun ilang dunya amin kita terus siti amin masukan sampai di kesampingkan lagi. Sudah tidak ikut kepada kesulan wonten ing dalemipun alasan romo ingkang wonten ing swarga. Amin. Moga kita sami memandangaken sahaja sareng-sareng. Kawula pitados dhateng alasan romo ingkang kados
Satu-satu. Yang bawah cuma 3, yang masukkan ke sini cuma 3. Oke. Itu apa? Trans bunga itu cuma 3 yang di bawah, yang lainnya ditinggal di rumah. Ya. Nah, cuma 3 yang bisa masuk. Oke. Ini jagoan-jagoan kita. Artisnya di sana tuh artisnya. Ya, artisnya. Artisnya. Hah? Iya, 8. Kalau kuliahan Tapi nggak habis banyak nih, cuma 8 toh. Cuma 8 toh. oh iya. Bawa pakai ini ya. Laporin itu. Putra-putra sampai nyekar rumiin. Tangi dulu.
ini tadi. Nah, tadi ya. Ya, enggak. Monggo yang badannya karumian, monggo. Umpaman? Betul ya. Ya. Kasih situ. Oh, Ya, dan situ ada ini. Ya. Sama-sama ya. Nyilunya ya. Bentar. Komodnya, gue sih. Ada Pun kok salah eko. Terus eko. Bapak, Ibu, kepareng matur atas nami Brayat Ageng saking Eyang Siti Aminah Sutarno. Karono kagiatan panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng nderekaken jasatipun layanipun Eyang kita, Eyang Siti Aminah Sutarno ngantos ing papan palerman pungkasan menika. Brayat tansah ngaturaken ageng panuwun lan dados kegiatan saha panglipuran tumraping Brayat Ageng Eyang Siti Aminah Sutarno. Salajengipun ugi panyengkuyung pandonga panjenengan ing sak dewah sak dengah kawontenan inggih tansah tasih dipun kersakaken dening Brayat Ageng Eyang Siti Aminah Sutarno. Lan kagem bapak-bapak danipun ing sampun kepareng ngrampungaken ayahan ngrukti wonten papan mriki inggih ngaturaken ageng panuwun. Sumangga kita pungkasi yen kita ngrukti lenipun sepuh kita menika kanthi pandonga sesarengan kula dherekaken sumangga. Gusti Allah Rama sembahan kawula ingkang adhedhampar wonten kraton swarga ingkang mulya saha langgeng. Gusti ngaturaken panuwun syukur awit pangayuman paduka panganti paduka ingkang njalari kawula sadaya sampun kepareng ngrampungaken ayahan ngrukti sedherek sepuh kawula Eyang Siti Aminah Sutarno wonten ing papan menika kanthi manggih kalujengan. Rama sedaya kulawa awit saking pitulung paduka pribadi kanthi mekaten sedanipun saged karampungan kanthi lancar. Anamung kewon Gusti panjun kawula mugi paduka nggih tasih kepareng lipur dhateng Brayat Ageng Eyang Siti Aminah Sutarno karana ingkang sampun paduka timbali sedherek sepuh kawula menika njalari wonten sawetawis manah ingkang radi sisah awit saking menika kegiatan ingkang saking paduka panglipuran ingkang saking paduka mugi tansah paduka tandukaken tumraping Brayat sedayani. Rama sembahan kawula ngakeni bilih timbalan paduka dhateng sepuh kawula menika dayani sekitanipun sepuh kawula menika awit saking kapitadosan ing sampun dipun rungkepi ngantos ing titiwan menika ing sampun paduka papanaken wonten swarga ing sampun paduka cawisaken. Lajengipun Brayat ingkang tinilar mugi tansah enggal pinaringan lejar saged nglajengaken pakaryan peparing paduka kantos dinten-dinten saderengipun dinten menika. Manten ugi Brayat ingkang mapan ing tebih ugi tansah paduka lipur, paduka ayomi lan komunikasi Brayat ingkang wonten griya kaliyan wonten papan sanes inggih tansah paduka sarengi kanthi mekaten keharmonisan keluarga tansah saged karaosaken kanthi mekaten ndadosaken bedamen tumraping keluarga sedanipun. Rama sembahan kawula sak sampunipun kawula ngrampungaken ayam ruktinipun sepuh kala menika
kalau sami badhe mengkaraken papan mriki tumuju dhateng Gunung Klo piyambak panganti paduka inggih tansah kalau jagaken kanthi mekaten saged dumugi griya manggih karaja. Rama seban kawula lenggono yen sami ngrukti sedhek sepuh Ibu Titi Amnah sarana menika saking dinten enjing wau ngantos ing panci menika mesti pinanggih kekirangan menapa dene kalepatan malah sumela dosa ing salebetipun mugi paduka kepareng ngandhapaken sih pangapunten. Atur panjenengan pasambat ina Gusti namung suwun dumateng paduka wonten ing pananggihipun Gusti kawula Gusti Yesus Kristus. Matur Gusti. Makaten Bapak Ibu selajengipun konduripun ndherekaken wilujeng kondur lan bayat ing badhe nglajengaken nyekar wonten iki monggo wedal. Matur nuwun. Mas Heru, Mas Nu, Mas Wawan, terima kasih ya. Mas Nu, Mas Wawan, Mas Heru, terima kasih ya. Terima kasih Bu Teten, Bu Ani, matur nuwun nggih. Bude turut berduka ya. Ya, matur nuwun Mas Wawan. Terima kasih. Malah berkumpul kabeh kae Desember mungkin. Sudah ya. Makasih ya. Kasih ya. Oke. Ya, tunggu dino mo. Makasih ya. Oh, setinggi yang aku. Oke. Adanya kau yang aku. Ya gini. Salah yang aku. Yang aku. Dilek kakong. Tali saya Iya, udah cuma sini yang Oh, nggak terlalu jauh. Berapa ini? Ayo mau? Apa? Oh iya, disudahi enggak? Ya, disudahi dulu ya. Oke. Ya. Yo. Kasih semua ya. Terima kasih Om. Harus derek kan.